Genep telung minggu repotan kasus pencabulan sing dialami kembang arek wedok umur 17 tahun asal Kabupaten Medion diselidiki unit PPA Satreskrim Polres Medion. Mari proses penyelidikan sampai periksaan nang telulas saksi luweh, Polres Medion akhirnya netepno NI pamane korban dadi tersangka. Kapolres Medion AKBP Anton Prasetyo ngomong, NI ngaku ngelakeni korban sakjeke 2000 selekor sampai korban melayu teko oma ulan Agustus wingi. NI yo ngaku rata-rata seminggu ho-ho hihek korban ping pindo sak marian delok video porno bareng. Sauntara motive pelaku ngelakeni korban yo iku polai kembang iki korban pencabulan tonggoe sing pelakune wis difonis 8 tahun dibui. Sauntara iku mbae ambek bapak kandung korban sing melok direpotno nduk kasus Asusila iki gak kebukten salah. Dibedek korban ngerepotno mbah karo bapake, polai loro ati gelek diseneni. Mas Yongono petugas saiki tetep pape jeroni perkara katut enggake mbah karo bapake korban nek engko ono bukti tambahan. Lah akibat kelakuan iku, tersangka ape dijerat nggae pasal 81 ambek 82 undang-undang perkara perlindungan anak sing incimane 15 tahun dibui. Tova Pradana, JTV.